sugih dalu Mbak Elisa ora harus Sugih dalu macange Yulimbo Pak Kanto ingkang minulya. Piye kabare Sa? Nggih pangestunipun. Radi lumayan ya rada kesel tapi piye ya nek wis arep sowan wonten panjenenganipun Mbah Rasim niku saking mangkat niku pun bahagia riyen niku lho. Apa? Hawane niku happy bahagia. Bahagia. Iya. Bahagia jadi jawabne bahagia. Aku wis baten sekone dalan gitu. Iki kira-kira ana apa meneh ning omahe Mbah Rasim iki sing anyar apa ya kira-kira ngono. Kowe mau sing ngene Mbah Rasim. Aku langsung seko pinggir, tak melipir, tak delok apa sing anyar, set, langsung melebet ngek, wonten Mbah Rasim wonten ngajengan mriko. Wonten pundi? Mbah Rasim wonten pundi? Ngajengan, wonten ngajengan. Ngajengan. Bisa ngajengan iki rawuh. Ngajeng kori, ngajengan. Kori ukir-ukiran itu. Itu namanya gebyok, biasa. Gebyok yang sangat indah sekali. Wah, kira regane kuwi aku yo pengen. Langsung kula nuwun hormat kula. Hormat Mbah Rasim. Ayo no, melebu. Lebu ya. Langsung lebu ning omahe. Piye setelah masuk di rumahnya Mbah Rasim, piye Sa? Jajal kursine Pak Kangko. Lagi tak set kene iki, aku mega sithik saka kene wis bablas tekan Yojo. Saking lunyune. Anu priture ya Sa. Luar biasa kudune Pak Kangko kursinya tuh kayak gitu, yang banyak kayak gitu. Jadi mau dayong tamu-tamu aku. Sirku ya ngono. Sirku kaya jati kali ini. Nggonku ki enake kayu maon iki. Dadi luar biasa banget. Tadi juga wah nek butuh kayu ngomong Pak Kangko lah kok ora langsung Mbah Rasim kok kon lewat Pak Kangko. Maklare aku. Mboten nek Mbah Rasim iki peparing apa-apa, menehi apa-apa kuwi dilambari rasa ikhlas. Nah niku lho wayangan bengi iki nek ora panjenengan ikhlas kok lakon wayangan lho Sa. Nggih saestu. Dalam waktu singkat lho Pak Kangko. Dan beliau juga tetap ya Pak Kangko, saya juga kok ya isih ditresnani, masih boleh sowan, masih boleh saged sowan sederek keluarga sedulurku wonten pojok watu wis ping 3 menika. 3 kali ya? 3 kali ini luar biasa. Muga-muga dulur-dulur kabeh paringi sehat. Gagas waras bahagia wilujeng selamet sedoyo. Amin. Ya, kok semangat sing semangat luar biasa lho Sa. Walaupun hujan turun ning tidak menjadi halangan, ning mujudake berkah saka Gusti sing diparingi masyarakat mriki. Niku dasare panitiane cantik-cantik sedoyo. Panitiane niku cantik-cantik, enem-enem sedoyo. Nom-nom. Ya, enem-enem. Tadi udah foto juga, matur nuwun. Ini juga kalau panitianya itu enggak satset bocahnya kan emang harus yang nom gitu. Nek nom iki luwih satset kabeh sok kelakon. Tur yo film kerjasama bisa sing kerjasama sing sepuh karo sing nom kabeh. Lah iki sok kelakon kene luar biasa. Mbah Rasim kalian panitia lan Bapak Ibu sedaya menika pinaringan silamit wilujeng lancar anggenipun gelar kabudayaan dalu menika. Amin Sa. Seneng kula saking sowan mriki Pak. Nah, iki agenda setiap tahun bakal diagendakne dening penjari Mbah Rasim, didongakne Mbah Rasim tetep sehat, panjang umur, rezekine saya kathah. Allahumma. Amin. Beliau niku orang yang sangat berpengaruh tapi nggak ngetok-ngetoki. Luar biasa. Jadi siapapun sangat mengamati lah. Kalau niku ditonton Mbah Rasim di PPSDN itu kilang itu, aku nggak sadar gitu, aku nggak enak aku. Mbah Rasim ternyata nonton, berarti beliau itu kan memang dari atas sampai ini banyak observasinya gitu loh. Iya, yang jelas silaturahminya beliau, kenalane beliau ini pimpinan saka pusat sampai bawah ditresnani kabeh, termasuk seniman seniwati yo diuripi dikukup dening jare Mbah Rasim. Mugi-mugi dados berkahipun panjenengan Mbah Rasim nggih, kathah ingkang tresnani. Nggih, termasuk kula nggih tresno sanget. Tresno sanget nggih. Ya iya, tanggap. Ditanggap setiap tahun nih. Nggih. Aku nek ditanggap mung luwak-luwak ning omah sasi iki ya sasi sepi ya Sa. Sasi sepi menika nek boten tangkap Mbah Rasim nggih mung tingu. Ketek ketuluk. Kaya kek apa? Ketek ketuluk. Ketek dulu. Ya kaya kowe tingu ya. Ya, aku keteke. Ketuluk tuh diapain? Ketuluk itu ada
Ngoten niku. Oh iya kena. Kena terus golek sing ngulup sapa? Oh, sapa sing gelem nulup aku? Hei. Sapa ngatawa? Ning ora apa-apa wong dagangan ya saya. Lah iya. Ya orang duwe bojo se legan ya bebas. Lah niku lho, bandel tenan kok. Pokoke sik orang-orang 90-an iki rada do bandel, ora do payu-payu mbuh apa. Terpaksa kowe kok payu ya, Sa. Ah, nggih. Mungkin sing kuasa, mungkin sing gawe urip kuwi mencarikan jodoh yang terbaik untuk kamu, Sa. Nggih, kok menawa jodohku urung lahir, Pak. Loh, jodohku urung lahir kecil. Lho kan gak tahu, sing kuwi jodohku ora ngerti cinta itu buta. Ya, cinta itu buta kok buta iki gawuk kowe kuwi. Ya jodoh ra mbok menawa jodohku ya isih ning adoh parane ning benua lain gitu loh. Nggih. Ya tidak kalah semangatnya Sa, samanan manangan sakit to. Ibu-ibu kok lho. Ibu-ibu, matur nuwun nggih, sampun payung wayang nggih. Terus tutupan apa kae wajan apa kae nggih tutup sirah. Nggih, wis Semangat selalu nggih Bu, sehat selalu nggih Bu. Nggih, ingkang padha mirsani wayang kula ndongaake sehat sedaya. Nggih, anak putu paringi sukses sedaya. Sugih madikel-dikel. Amin. Ibu luar biasa. Ya. Nggih. Ini ada permintaan lagu Sa. Lagu menapa? Aku ora mate iso maca nyawa jalan iki. Oh, nggih. Sama iki ora banget. Kula macane. Macane wow. Apa sing bener iki apa? Tanggal 16 siji ere 20 enem 26. 26. Tahun 2026 26 Ora. 20 apa kira enem likur. 26 2026. Kepada Bapak Dalang jang ada di atas sana. Di atas panggung Di atas panggung. Panggung saja. Penggemar wayang kulit saja kirim saja itu saya ya maksudnya Ya. ejaan lama Ya. kirim nawala untuk Ning Elisa saja suka sekali sama Ning Elisa besok kapan mau ngundang Ning Elisa asli betul nanti mudah-mudahan malam bisa apa kok tulisannya wah bentar susah ini. Kalau tak lempar ke kowe aku bingung lagi maca. Ya, ini Arab Gedrik opo Latin opo yang Elisa asli saya setiap nyetel seneng wes kuwi lah terus ini coba tak golek semoga sehat selalu saya kirim enggak tahu ya tulisannya uang 100.000 minta lagu Gubuk Asmoro yang nyekar Ning Elisa Sesi Deman yang nyekar Ning Elisa juga oh iya berarti sak lagu seket Seket kok seket ayo sak lagu seket tadi juga dari Pak Waris Sugiono Surabaya nonton Pak Waris Podang Kuning juga menyimak banyak sekali yang ada di channel YouTube Mbak Elisa juga di TikTok di Solaras Indonesia juga menyimak jatuh ya Sa oke saya mobilnya sing disini yang Sesi Deman apa Gubuk Asmoro nih Gubuk Asmoro ya di bawah di sini Sesa. Apa? Di sini yang ditunggu-tunggu tidak hanya Dalang Kangko dan tidak hanya para presiden dan penjenengan. Yang ditunggu juga Janokone Dwi Jolaras Indonesia Mas Ardi. Oke, Mas Ardi. Mas Ardi mau sore wis bisa foto kalau penggemar-penggemar luar biasa. Luar biasa ya. Setiap itu punya fans masing-masing. Ayo Di. Dan ketok nek anu munggah kene Di. Oh iya. Mas Ardi. Nah. Ya, ben ngewangi bawa ra kita sithik ya, Mbak Elisa. Ya. Mau mung sipate penggemar, mau tak foto, tak upload ki bayo do geger kae. Geger ya. Geger karena tampanannya Mas Ardi. Ora iso bedane iki mung penggemar, iki piye. Ya wis kene. Ya, tapi juga masih legan kan? Masih legan ya. Ben ketok sapa to Mas Ardi iki? Yang mana sih? Ya. Terutama para kaum-kaum Hawa iki gua lah nek golek Ardi ora.
Itu kira-kira Yosua pinten. Oh Yosua sing 50 munggah ya. Sapa? Yang nyari Mas Ardi itu loh. Oh, mboten kata sing nom-nom wau. Mbak sapa Mbak Vivi? Teng mriki mboten Mbak Vivi. Fansnya ya. Jadi, Renadi, Renadi. Terus. Berapa Mbak? Hah? Berapa nih? Orang piye-piye aku mau nuruti ibu-ibu karo mbak-mbak. Mungkin Mas Adi diunggahne teng panggung nggih Pak Kangkong nggih. Mau don jawili aku ngono lho dadi godhong telo wae iso gawe lega. Lek tak kon ngadeg iki mung gawe legane sing padha mirsani. Ngono sa? Bener. Nah, tidak ada unsur apa-apa. Mate Polono raimu kuwi bisa ngomong akeh. Nah, orang mung sing lenggah ana kene juga yang di TikTok juga ada di YouTube banyak sekali yang ingin tampilnya Mas Ardi Karpe ngono karo Niken Salindri. Ning Niken Salindri ora iso bengi iki. Jangan khawatir. Tadi yang diminta Bapak juga ada Lili Cumbe. Lili Cumbe. Salamo kanggo para penggemar-penggemarmu di sing bengi iki uga pirang-pirang ana sambung bluro. Sugeng dalu kakon sedaya penggemar Bidolaras Indonesia. Sugeng bersani perkara. Udah gitu toh. Kalau cowok tuh ngomongnya dikit tuh malah ketok gantengnya gitu loh. Pak. Iya. Iya, cool. Ya. Cool ki dingin ki sa. Hah? Cool ki dingin. Ya, emang kayak gitu. Kalau semakin dingin gitu nggak kakean ngemet gitu itu makin perbawahnya tuh banget. Oh, gitu. Semakin dingin wong wedok semakin penasaran. Ya. Kalau Mbak Rasi milih yang apa? Yang betul? Oh, malah panas. Ya. Kalau panas tuh butuh proses Mbak Rasi. Jadi ada proses deket dulu. Ya. Ditatap dulu. Pegang tangannya. Nah, itu baru ada mulai ada kehangatan Mbak Rasi. Ayo Mas Ardi. Kalau kita sakit biaran tampil. Nyingkar nyingkur ngono kae. Di, masih iso wong bawane. Nyingkar nyingkur. Ya. Nyingkar nyingkur. Mau sarunge munggah ini bisa foto karo sapa karo cewek cantik mau di Tupai itu loh Pak. niku jenenge Mbak Vivi. Oh Mbak Vivi. Mbak Vivi. Ada nggak Mbak Vivi? Nah, Itu. Oke. Ada. Dikasih Mbak Vivi, apa nah, dulu Mbak Vivi. dong? itu penggemar berat tuh. Mas Ardi, Januari J-nya apa? Buat Mbak Vivi gitu. Apa? Jadi dadak ngono. Januari sini apa? Disaluri tadi jara umum. Ya. Jadi, wiwitane ingkang ningkun. nah, Ingsun yen kemukan. Mbak lihat sini loh. Lelampahan. Lihat sini loh. Lelampahan Datar aja. Naiknya nanti. Lelampahan gitu aja. Lelampahan Wah, dan iki pancen dudu wiraswara sa. Dudu dalang iso gelem mengadeg, gelem nyuwara kuwi wis luar biasa nilai plus. Nah ya no. Heeh, bocah kesehariane yo ngono kuwi nur meneng ae. Saiki tak takoni, Di, Pripun Pak? hubunganmu karo Niken Salindri iki piye ya? Ayo, diperjelas sama
Nggih pun dianu to Pak, pun dikasih kali Mbak Nike. Amin. Kakak Adi ya? Kakak beradik. Alang. Oh, keluarga kakak adik. Mana ada sih zaman sekarang katanya kakak adik sahabatan, nggak ada. Cowok itu kalau dibilang kakak adik atau sahabatan biasanya tuh ada rasanya, tetap ada. Oh gitu ya. Nggak semua orang kayak gitu. Ya. Loh, Mbak Vivi nanti direwangke Mbak Vivi kae ora tau nonton wayang. Yain iki biasane turu wisan. Kenapa nganti saya ini jek melek ngur pengen nyawang kowe di. Dari pundi, Pak? Dari Semarang lho, Bi. Semarang ya, Pak. Semarang, Mbak Vivi. Nggih. Pundi? Kuliah apa pisan, Mbak? Oh, Mbak Vivi mau ke sini? Mbak Vivi boleh naik dong? Boleh dong. Boleh, ayo. Bebas mau. Oh, dadah. Oh, ya. Nggak mau ya? Tadi tidak senang saya wedok. Oh, ada satpamnya. Nano. No tulus hatiane ku kasmoro. Kanca-kanca tepuk tangan buat Mas Ardi kita. Pun ya Pak, pun. Engko sikit to. Iki enek apa? Tuh ada bikin buah tangan. pas iki kosong apa gimana? Si, kosong apa sih? Dari siapa untuk siapa? Ada Siapa suratnya untuk siapa? bosan. Enek jari enek kotange barang iki. Buat cewek apa buat cowok? Enggak tahu ini tasnya tas cewek. Tas cewek ada pasmina juga. Iya. Ini tulisannya ora enek kosong apa? Ibu-ibu. Kurang bilang Mas. Atau ini jadi satu sama surat ini tadi. Enggak, sendiri-sendiri saya tadi. Banyak sekali bingkisan-bingkisan yang dikasih kepada Dwi Selaras Indonesia dari penggemar-penggemar dimanapun berada. Oh, mana? Ya. Nah, itu dikene sopo? Terus sopo, aku kan orang mudeng, kok sakne sing maringi ora Oke, disebut. nanti dikonfirmasi aja ya. Oke. Nah, dikonfirmasi nggih, mangke. Ya, nanti biar dikonfirmasi yang mau memberi aja. Oh, di Mbak Elisa. Oh, buat Mbak Elisa ini. Buat Mbak Elisa ya. Terima kasih. Terima kasih. Nuwun gula tampi. Gubuk asmoro kita. Isinya apa sang nek jari barang lho ya. Oke. Yo, dibuka prok jadi apa? Kok ini ono katok banget. Ini kata minggu saiki. Iki piye iki ono? Iki ora gimana ae. Pas ya. Kira ya pas. Kok yo bisa ya menaksir ini kakiku seberapa? Lah ya kok iso pas bawa nih barang ya. Apa meneh? Coba. Cari ya. Oh ya. Wih, monggo tekan bengkol tok. Ini kayaknya ya sampai. Oh ya. Ya rodok agak naik enggak apa-apa. Agak naik. Sini. Oh ada kebaya juga. Kebaya. Wah. Gamis. Ya. Luar biasa. Oke, terima kasih. Saya terima, Pak. Karo sak tase lho. Nggih, matur nuwun iki kula tampi. Iki tenanan ora iki? Tenang. Tenan ya. Lah biayane ning mburi kelir mau. Niku buat Mbak Elisa. Ya. Oh, iki. Oh. Ciko tak nggonjo aku nganu ya yo. Tiba-tiba jatuh cinta aku kok. Pokoknya terima kasih atas tali asihnya. Luar biasa. Mas Adi sampun nggih, Mas. Terima kasih ya, Mas. Mas Adi. Iya, nggo klarifikasi no. Oh, ngono. Ya. Nek manggung iki mung dunia sandiwara. Wong foto kuwi mes dudu urung karuan kuwi mesti cedhak karo Mas Ardi mengko penggembare pirang-pirang. Oh. Ya. Ini neng Nganjuk wae disusul penggemar-penggemar saka Jombang. Wah. Nyewa elek Mbak Elisa nyusul Mas Ardi. Saka Bandung, Jawa Barat kuwi nyusul neng Ngawi kuwi mung nyusul Mas Ardi. Luar biasa ya. Ampun ya, semakin remboko. Yang jadi penggemarnya Mas Ardi. Nggih. Gubuk asmara digalak tayub. Nah, coba kaya apa? Kados daya para pamirsa. Ya. Esok. Ya.
biasa. Sampun aturaken. Mbak Elisa, ini ada sumbangan Maranggono juga dari Bluro. Oh ya. Saurunge Mbak Eka uget-uget ya kancanono ya, Sa. Siap. Ya, Nduk. Ayo. Kangge omongkan Nduk Cahayu. Ya, supporti cara Bali, Nak. Ya. Mari-mari berdiri. Ya, aku lali jenenge, Nak. Ya. Kita koni meneh. Ayo, mari-mari berdiri. Maranggono domestik saka ing Bluro. Yuk. Nduk Cahayu. Pinten dalu Pak Jalan. Nggih. Bapak iki nek anu iki gampang lali. Monggo tahun kepungkur lak sampean yo ning kene ta? Nggih. Asmane sama sinten namane siapa namanya? Nggih, tepangaken nami kula Dea. Dea nggih. Nggih. Oh, Mbak Dea. Mbak Dea. Sekolah wonten pundi? Sekolah wonten pundi, Pak? Negeri, Pak. Hah? Negeri. Lah nggih, SMA apa SMP? Nggih, SMA. Oh, SMA. Nggih. SMA negeri. Ya kok salah kok. Sekolah kan pundi Mas? Itu Mbak Elisa. Itu bibit unggul dari Kabupaten Bluro. Leres ya? Betul, Dea ya. Ya, sekarang berarti usia berapa Dea? 14 ya? Iya. Kayak tahun lalu ingat nggak membawakan lagu apa? Apa dulu? Ulo Tampar. Apa? Ulo Tampar. Ulo Tampar. Oh iya. Kalau yang kali ini mau mengaturkan lagu apa Mbak Dea? Mau Dandang Gula Banjen. Dandang Gula Banjen. Oh iya, belok barang ya. Belok barang. Oke, coba. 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 Wah, luar biasa. Nah, ya, terus yuk. Iya. Nah. Kamu belum punya pacar kan? Nah ini sebuah tiang sukses untukmu untuk cari pasangan ya. Apa? Ya itu kalau kamu mau mencari apa orang yang mencintaimu, nah itu kata-katanya itu apa tadi? Coba lari kedua.
wanita, jangan asal yang cantik, jangan juga yang kaya. Padahal yo gelem aku, jenenge sugih sapa sing gak gelem. Sing ping telu apa? Ping telu. Non among. Ping telu setiap tahun mundak iki suarane saya semeleh Mbak Elisa. Betul. Ya. Semangat lagi mudi, lagi sinau temenanan. Nggih, leres Pak Rangga. Nggih. Semangat terus mudine. Nano ya. Bisa tepuk tangan buat Bu Dia. Jangan putus, ditambah terus ini dahara lagunya. Lagunya dibacain apa? Ya, ya. Ganti Jenang Gula. Oke. Ya. Jenang Gula. Ya, maka buka dulu. Udan tuh dicampuri kalau angin sembribing mulai. Ini sa. Ini sa. Ini sapa hamba Allah paling karo nduk dia. Bukan apa-apa nih untuk sendiri semangat nih. Ya siap. Ayo ya semangat. Ayo, bilang gue ngantin tak nduk. Mama
Ya. Walaupun udah lemes pusing dan pengen jatuh. Berarti semangat terus ya. Langkah dulu enak badannya ini dibawa tadi dari hamba Allah. Antara masuk saya, ika uget-uget dengan yuk. Sendro. Ya. Cewek gaul, gunggung gane, ika uget-uget ya lah. Ngaten duk. Ya, yuk, buka sama kandang. Ayo mas. Ya. Cewek gaul, yuk, ika uget-uget yuk. Thank you.
nuwun sewu ya jogetmu ki lak nur sederhana bae. Ning iso menghipnotis penonton sakmene kae kabeh nyawang kowe. Saya mbae sing arep dhewe ki ngrokok saya banter. Sabudi. Nah dhewe ki lho. Iya lho. Biru lho. Iki ora cepet kate kangane buyuten kuwi. Ora mau biasa wae nek sing adek saiki nur biasa wae ngrokok. Kene. Bareng mesin joget kowe karo nyawang kowe. Kowe ketok kathah nggih. Obae untune entek karo. Alah ya. Berarti kowe iki nak gantung nuwun sewu ya. Nek mun joget sederhana, bentukmu ya mung kaya bangkel jati. Aku gak penak. Lah apa? Sinden didhawuhi Mbah Rasimin. Rasim, ora nganggo min. Lah iya. Rasim tak ora nganggo rasim. Sing nganggo min kok. Awakmu nganggo min kok. Aku kok. Heeh. Sopo? Lah iki mau rasimin kok. Lah iya. Lah iya, salah iki. Aku sapa sing salah? Awakmu sing salah. Awakmu. Ora nganggo min. Ora nganggo min. Nganggone plus. Oh, plus. Plus dari sampean tahun ngarep gak nang. Iya. Mbah Rasim. Rasim. Kowe ora wis ning omahe to? Sampun panjenenganipun. Alhamdulillah, wah kula wau saking Sragen. Terus jam 8 wau dugi petengan wau. Kok petengan? Alah sak derenge cepu ora petengan. Padangan aku teko kono jam 8 wae. Wis peteng. Oh, wis peteng. Dadi tekan kono petengan. Terus 12. Terus teko daleme Mbah Rasimin. Wah, luar biasa. Piye? Saya elok mau pendopane anyar. Susun kayune padha kaya nggonku. Tumpuk sawang tok dari. Luar biasa. Omahmu tumpuk-tumpuk sawange. Nggih. Apa jenenge mau pelapon ya? Pelapone iso. Pelapone hebat. Ya luar biasa. Mbah Rasimin. Rasim ora nganggo min. Lah ya Mbah Rasim. Mbah Rasim ini ora arogan. Selalu ikhlas memberi. Ibadah menjadi nomor 1. Betul. Mbah Rasim. Ya. Moga-moga tambah rezeki, panjang yuswa, sehat selalu, nggone dono rasa. Nyeneng-nyenengke keluarga ageng Pojok Watu. Sing disenengke muga-muga tansah semangat, tambah sehat. Anggone tetanen yo tansah dadi kasil sing apik, sing barokah. Amin ya rabbal alamin. Aku sowan rene mau rada amang-amangen lho, Biung. Kok amang-amang rene kowe barene sendiri to? Sampun kaping 3 menika. Ping 3 iki ya? Nggih. Lah ya mesine apa kok dalan rene? Kok dadak amang-amangan ki apa? Amang-amangan ngaten ceritanipun Pak. Kula sing pertama nika. Sing pertama lah enek kejadian banku bocor. Sing ngarep sing kiwa. Sing keloro banku bocor sing mburi tengen. Aku karo mangkat sing ketemu apa neh sing bocor ya. Terus wedi aku mangkat dhewe aku telune daleme Mbah Rasim tenan. Sing bocor apa? Kamisal kuwi bedah gak sedeng. Ya ora apa-apa sing penting mesti enek kejadian. Dadi teko kene iki anggone nyegoto Mbah Rasim daharan kathah aku seneng. Apa sing senenge? Maem akeh wis enek foto enek janganan enek sedo aku seneng. Maem akeh kamisalku gak sedeng sampean. Ngono. Perkara mangan kakean. Nggih. Pancen yo jangan desa ki malah disenengi wong pirang-pirang kok. Aku mau mangan nganti mbuh pindho. Nggih. Kok nek nyugoto luar biasa. Leres. Awake dhewe kaya dianggep tamu ki dianggep raja ngono. Nek kanggone Mbah Rasim ki nek wis rene wis kaya didulure dhewe. Iya. Jenengan mau lak dioleh-olehi pipa gading to. Betul. Nggih, kula mriku wau iki aku majakke. Apa? Ya karo dangkal jati mau lho. Sing kok lingguhi malah. Nggih. Nek sangel jati ning kono pirang-pirang. Kursi sultan. Kursi sultan. Kamar mandine lho. Selang tok renek ciduke. Kabeh nganggo shower kok. Nganggo shower lho. Shower. Kamar mandine upase. Nggih. Lah ya. Yang Rasim, matur nuwun Mbah Rasim. Nggih, yaine ya tesih lenggah ngendani. Nganti padang nganti selesai. Nggih. Akhirnya
nyambut gawe kerepotan kesibukan-kesibukane dan Barasim ana ing Jakarta bengi iki ditinggal prung untuk menyenangkan warga masyarakat Mojowatu. Monggo sesuk-esuk kudu bablas nang Ayu Jakarta. Lho kaya ngono kuwi lho. Luar biasa kesibukan yang sangat padat. Ning ora ninggalke karo nggone dhewe. Tetep iso nyeneng-nyenengke karo keluarga teng kene. Iya. Sowan ana kene iki sok harapanku. Harapane? Muga-muga iso nggawa dangkal jati ning Kawanan. Aduh nggawa terus aku dikeki. Esuk nggawa kalimo. Wis syaraté sungginen dhewe. Ora teper kok aku ngungsi dangkal jati. Ya. Nggih. Pokoknya sukses selalu untuk beliaunya dan semua warga masyarakat Mojowatu ya Kak. Nggih, amin. Nah, nyata nudane kaya ngene masyarakat tidak beranjak dari pelenggane padha tirakatan. Wis sami antusias nggih Pak nggih. Kabaripun sae. Alhamdulillah. Pripun? Kademen. Ora apa-apa, kademen. Kok gawe kopi. Ana nggone panen jagonge gak kena putih ya. Ya. Nggih, apa mau. Memono tembang sing mawa donga kanggo masyarakat Mojowatu. Tembang mawa donga. Ya. Nggih. Ape donga kuwi becik wonten linambaran rasa ikhlas, insyaallah Gusti ngijabahi Kak. Nggih. Nganggo tembang apa? Tembangipun nggih menika napa pocong nggih? Pocong. Nggih. Nggo sapa iki? Nggo Desa Mojowatu apa nggih Barasim sih? Derek kagem sinten ren? Kanggo sing biayai bengi iki Barasim sih. Oke. Ya. Sepotane tas yo Kak, ora entuk maca lho. Nggih. Ya. Bismillah. Mau yo ora mesti Presiden cerdas lulusan isi Surakarta iki yo kudu berani dan bisa spontanitas di panggung. Cerdas. Kadang yo metu kuping barang. Angel gendas iki. Nggih. Piye? Simpaniku Terus rek magandram katon mrabu. Tarik mau gondrong ya ambil gondrong. Terus Mbah Rasim asmanyo esemetan juare. Esemetan jelei. Iki biasane nek tak tembangke pocong ngene iki taun diringi Mbah Rasim 500. Lah perkara duit aja kuwatir karo Barasim. Aku yo gorong ngeling-eling bengi yo nek pamane dikasih itu kan awake dhewe kudu nulis ning nggon watu. Iya. Nek pamane awake dhewe ngene kudu tulis nggon banyu. Lah Mbah Rasim iki ngono lho. Bengi 500 sudah. Kae lho, Kak. Apa? Kae lho Barasim ning ngono kae lho. Nggih, saniki yang mboten usah jenengan kowe iso mboten repot. Napa? Oh tahun ngarep. Oh iya. Nggih. Wis jaminan nek tahun ngarep. Tak pamane tak DPC engko pamane ben kalali yo. Mboten lali nggih. Esemetan juare. Nano. Mbah Rasim mugi bagyo sarta mulya. Amin. Ya, iki sinden luar biasa lho Mbak Rasim. Salah spontanitas iki gawe tembang yo angel mergo gawe tembang kuwi kudu ngerti Wulon Sukon. Andane sowan rene iki wis dadi kelangenane kok. Hah? Kelangenan iki. Kelangenan pada kewan iki. Aku dulu Mas. Kene desane Mojowatu, kepala desane penjane Mas Atok Setyo Utomo. Mas Atok Setyo Utomo. Nggih. Ya ini nggih rawuh. Nggih rawuh. Nggih. Nggih. Patok pinane kang pundi? Kang sun jumeneng sakedam mawon. Oh menika ngagem peci menika. Nggih, Mas Atok. Nah. Sinten niku
Kembangnya pakai takon terus. Sinten niku terus? Sopo to kae? Sopo to kae? Pajak aku sopo yo? Ya. Mari lho sing nembang iki druwane sekolah streaming tanpa memandang wajah. Lho, iso lho sopo yo kae? Sing dene Pak Kang Kos sing saka Sragen sopo yo? Suarane koyo ngono kesajake lentir kuning saya ayu yo. Iya. Tulangmu sekali tak sama yang minta double kan. Monggo kok double dalam urung tahu. Nangin ya. Ya tidak ngendok. Ini wanita semu, hei. Oh semuluh he. Sinten niku terus? Sinten niku lenggah ngajeng katon lugu. Lugu. Makanya yo dari mana desa ki ora entuk aneh-aneh kok kaya Pak Antok kuwi. Prasojo. Ya. Pak Anton. Pak Pak Antok. Pak Atok asmanyo. Pimpinan ing desa mriki. Pojok watu. Pojok watu mugi alis ing bagian kamera diarahkan kepada Mbah Rasim. Men wong sak dunia ngerti sapa to sing bengi iki mensposori utama untuk pagelaran. Luar biasa Mbah Rasim, kula nyuwun tepuk tangan kagem jenenganipun Mbah Rasim. Nek kiyaine ora gelem disebut lho biung biasane. Heeh, kuwi karepe ngono mau disebut mau disyuting. Nggih. Heeh. Nek masyarakat sak antero dunia padha menyaksikan kan. Udakara 2000 lebih pasang mata sing menyaksikan lumantar live streaming YouTube Dunia Laras Indonesia. Kaya ngapa to wujude pendelane Mbah Rasim. Oh, ngono. Nggih ngeten nika. Ireng. Kok ireng? Ireng tapi manis. Ya, benar kan. Kamera. Kamerane, guys. Di syuting Mas. Mbah Rasim piyayinipun. Pahlawan masa kini. Pahlawan budaya. Lestari budaya. Tembangnya dibacake apa, Kak? Derek, nggo menawi wonten panundutan menapa Mbah Rasim? Boten. Boten ngerake. Nggih. Napa derek jenengan piye? Niki assalamualaikum Waalaikumsalam. Juru masak nyuwun gending langgam Tapang Bali kali ninggal katresnan sampun dipun aturaken. Kula Mbah Woto mugi Pak Kangko tambah sehat pinaringan rezeki ingkang kathah. Amin. Barokah mekaten doanipun ibu-ibu juru masak lah. Juru masak iki wis diaturke pamundhute ninggal katresnan karo Mbak Elisa karo Salaso. Nggih. Uga menika saking Assalamualaikum Pak Kangko tumpuk monitor saking Surabaya Mas Ilham uga Pak Waris Sugiono ingkang mapan wonten ing Surabaya. Mas Joko Pilang Kenceng derek nyimak Mas Dalang nggih. AM Mania, Angel Mania. Saka Jakarta masuk ke Hora Caraka nyuwun tampile pengendang wedok Dunia Laras Indonesia. Ana ya, ayo aja. Wonten pangdang wedok. Ana pengendang wedok. Niki pesenane Mbah Rasim nggih. Ya nggih. Nggih. Ale anu adik Lili. Sapa? Lili. Liliput. Lili sing pira? Ayo. Paten ku Lili sapa kok kecil imut gambar kok Lili Jumpe. Ya ndak aja. Nah, ngendangan lho. Nah, rakyat bangsa kebiaran. Nggih, matur nuwun, boten saged kula waos sedaya pamundhutipun kuwatah sanget sing nyuwun lakon langgam sithik mengko dibacake sak dangdute ta. Nggih. Mau ana sing nyuwun lakon podang kuning. Podang kuning nggih. Nggih. Nggih, kula aturaken uga Mas Tarno Tania Jaya ing Monon Jakarta. Ugi kanca-kanca PWKD penggemar wayang Kidul Jekangko dimanapun berada. Datang kantor kanca-kanca BMC yang ada di lokasi Wayang Maniak Community. Anak-anak wedok sing ana live streaming Brigita Rahma, Fani, ya. Landi Oliane, ya. Yo menika saking Mbak-mbak panitia. Nggih. Wonten
sawer kagem Mbak sing ngendang. Oh, mandang. Nggih. Yen kula Mbak Cumi. Ya. Kok paru aku iki lho. Ya berarti ya paru aku barang. Kula rotasi lho duit kok iso milik ae iku. Ya. Sesi cuma ana Pak. Kutang kuning sing disuwun. Esok awan. Ayo, ini penggemarmu saka Jakarta masuk kuwi ono Coroko ngomong repot. Iya, coba kayak apa? Yuk. Esok awan ning omah wis ora
wedok lho Kak. Sak wedok lho niku. Heeh. Berarti saiki wong wedok iki wis ora dadi kanca wingking tok. Ternyata yo enek sing dadi pengrawit ndarang. Napa Mbak? Mbak Lasin nyuwun melakon Kelinci Ucul. Oh nggih, Kelinci Ucul. Ki mau sing nyawer kowe, ki mau mantune Mbah Lasin. Nggih, putrane Mbah Lasin. Nggih, putra mantu. Terima kasih. Luar biasa. Nggih. Iki anu ya, Kak. Kelinci Ucul ben diaturke Maranggono. Niku Mbak. Wah ya. Kelinci Ucul sing disuwun. Oh nggih. Nah, sama istirahat sik kanca-kanca Dwi Jelaras Indonesia ben tampil. Nggih. Niki kula betal nggih. Boleh. Ya, garap gamelan Bali. Ini balasin ke nyuwun lakon apa ki mau? Cinta mati. Ya, cinta sejati. Ini nganggo musik ya. Ya. Yo, kanca-kanca Maranggono sedaya kemawon Dwi Jelaras Indonesia. Wonten mriki di gawe jembar. Kelinci Ucul garape gamelan Bali. Oh, ngono ya. Ngono ya. Ya coba. Mangga sedaya Maranggono ayo. Seneng isar barang yang ada. Liwi Compe. Ya. Ya. Pangundur ingkang minangka sponsor utama pada malam hari ini diaturke ya. Dan cinta sejati kudu nganggo musik ya. Mangga dicari apa sing iso ditabur karo gamelan. Oh iso. Cinta sejati Katresna sejati. Oh ya. Ya coba. Kelinci Ucul diaturke sik, disembar kene Rodoan. Compe rada kene. Nah, rada agak ke kanan. Nah, ya. Dan samblu-sambluan. Berarti selain lagunya, juga iringannya, juga jogetnya digarap kanca-kanca Dwi Jelaras Indonesia. Nah, ya. Kelinci Ucul yuk. Pulau Dewata. Bali maneh, yuk.
ampun kalian gandeng pamundute Mbah Lasim sing siji diatur kesisan dituntas kesisan katresnan sejati ya pamundute ya ya Wiwik juga punya penggemar sendiri dari Jakarta Mas Cahyo terus Semayang juga punya penggemar sendiri dari Bluro Mbak Kwa dari Sidoarjo Mbak Wanda Amanah Bu Dwi Kurniawati juga Sinden Paten Dwi Jelas Licung P ya Lo bisa Pak? penggemarmu siapa penggemarmu? Dua orang, Mbak Rasimin sayang aku nggak? Aku kan tadi pun dikasih Mbak Rasimin 100 loh Pak. Oh dikasih Mbak Rasim Ya, 100.000 kan berarti Mbak Rasim sayang sama aku ya Mbak? Asli, kangen loh Mbak Rasim. Kangen kalau diaturke pamundute katresnan sejati. Monggo para wanda di garap sing gumiak. Ya, nggih tombo adem. Ya. Monggo perkara duwene Eka uget-uget karo Elisa. Kok diaturi nggon goro-goro meneh. Ya, Yuk. Coba kaya monggo ta pun garap. Yuk katresnan sejati. Terus. Oh, makasih Mbak. Ayo. Mas, dino pondokmu. Jakarta, terima kasih.
kasih. Ya, lugune tak banjur lakone ning ana sing paling arta paling duit 100.000 dari hamba Allah. Ya. Nyuwun supaya diduwelke ngantane Mbak Elisa Orkarus Alaso lawan Mbak Eka uget-uget. Ya. Karo Mbak Dea nek kuat lho, aja dipaksa. Lagune ngarani ya kuwi Gerajakan Banyuwangi nok. Oh, ngono ya. Kendange Banyuwangi disiapke. Ya. Salah lagu meneh Mas Kangko. Oh, ya. Ala dhewe mung banyu mili ya, Mas. Ngeli ning aja nganti keli utawa kintir, Nduk. Wah, ya ala dhewe manut karo sing nanggap manut karo penggemar-penggemar macam era sekarang. Ya. Upama ditanggap cara klasik awake dhewe ya siap. Oh, ya. Ya mesake dagu. Ayo sah, kawan Eka uget-uget pamunduripun inggih menika Gerajakan Banyuwangi. Wah, ngono ya. Ora usah nganggo bawa wis jam 1. Heeh. Sing penting lagune diaturke ya bisa dadi bebungah. Tomate sing nyuwun lagon. Oh ya, heeh, mesake dawuh ya. Sampun jaga kendange Banyuwangenan. Ya, iki sinden loro iki bintang tamu iki dua warangono yang mempunyai karakter yang berbeda. Oh, ngono. Mujudake Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda, tetap satu tujuan, cari uang. Oh, ya karakternya beda ya. Lah ngono to, Sang? Nggak bisa cara wayang napa? Cara wayang yo anu Banowati. Ayo Banowati. Sebabe yo mbranyak cacor-cacor kaya dene Sri Kandi. Nek ngomong ki ora iso halus. oh Banowati kok Sri Kandi to? Yo Banowati Sri Kandi ki karakternya hampir sama. Yo benten, pot dangak kabeh tapi benten sijine menten. Menten. Oh, penggoda pria-pria gitu loh. Sapa? Ya Banowati. Oh ya. Kalau Sri Kandi itu kan dia susah gitu didapetin. Tur gelem diwayo lho. Kowe gelem apa diwayo? Ya tergantung. Lah iya Sri Kandi iki diwayo. Nek ini Sri Kandi. Ha. Aku Sembodra. Tu Betari Durga. Oh Durga. Sembodra kok kaya dakel jati. Ya Sembodra versi mini. Mini. Dibalik mini krep. Itu mini krep. Game mungkin. Mini krep game. Game. Ya kamu ditanya apa mau Pak? Gerajakan Banyuwangi. Oke. Nah. Ya oke. Buatan kersa disebut asmani sing penting dari hamba Allah. Hamba Allah. Ning ngaten iku lho. Ya iki nek ikhlas kuwi nyumbang menehi apa-apa ora gelem disebut asmane. Cul rawel. Soalnya nek wong kita apa namanya ini? Iseng. Iseng njlodok wis kono celi ning kali ya sak kertasan dipikir. Ikhlas ya. Kayak kita mengeluarkan uang. Nanti semakin kita memberi rezeki itu datang. Ngene ngono. Pokoknya kita ngene untuk rezeki. Ya, rezeki kok semulur. Apa? Rezeki semulur. Mulur menjeret muluri. Ya sempulur apa semulur? Beda loh Jawa ini. Oh beda. Sempulur itu arti mengalir terus sempulur. Semulur itu molor itu. Bisa molor. Berarti kamu milih yang di? Milih yang mengalir terus. Oh ya, sempulur. Ya. Angel Jawa itu sedikit kan, jangan lihat. Oh beda. Nah, ini juga itu ya saya serahkan pada kamu-kamu yang kudu berbeda karakter. Ya, nek padha wis ora enek bedane wong Sulawesi karo wong Sragen. Lah ya toh. Ya, ing antarane Sulawesi karo Sragen. Ya. Banyuwangi tapi lah enak titik-titikan. Ana titik-titikan. Enak. Titik-titikan iki piye? Yo sing Kata yang ngomong. Wow. Iso pilih-pilihan. Ayo, anu, Elisa, ayo, ketekan. Ya si aku carane sampite aku bangun aku. Oh, bangun. Unta. Wah, ini yo kincel. Kayak mana unta
contoh. Ya, petetan. Yuk, Melisa. Petetan. Kalau banyak. Ya cewek Jawa kok. Oh, Jawa meneh, Jawa meneh. Sing disewu yo iki. Jam Jawa iku rezeki. Yo. Kok nggih. Rasakan Banyuwangi Katul. Ya, yuk terus.